Mulane napa wong wadon penting? Pentingnya wong wadon napa? Wong wadon itu adalah pabrik. Produk api kekayaan apa? Asalnya saka pabrik. Lah wong wadon kuwi pabrik. Cara pari sing apik, sing aos, sing parine gabahe niku pulen, beras mengko apik, segane niku pulen. Carane napa? Asale kang sawahe. Mulane nisaukum harsulakum. Yang pertama bapak-bapak kudu ngerti. Anak-anak kepengin soleh-soleh asale kang pabrike. Pabrike nopo? Sawahe. Maka yang pertama sawah aja nganti garing, kudu selalu teles. Maksudnya wong wadon nek pengen niku tenang aja nganti ora dicekeli duit, kudu selalu dicekeli. Bapak-bapak sok pada nuntut, Bu, kengkom barang gawe kondangan kayak karena tanggane nikahan kondangan Pak. Iya, ibune tekaturi kudu dandan sing ayu. Pimen? Dandan sing ayu. Pimen? Dandan sing ayu. Dandan ayu ora apa-apa Pak, tapi ngeneh nyong dimodali. Cantik butuh. Pipine men abang-abang kaya apel Australia itu kok kena blush on. Lambene ben abang-abang tuh kok kena lipstick panggane karo godhong jati. Karo lipstick, karo lipen, karo ginju. Men mandan apik kene nganggoni skincare. Wow, mbak-mbak ibu-ibu pada ya Allah, wajahe glowing, raine glowing, ora ketang sikile ireng. Lah, lho. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Vokal adik-adik kita, anak-anak kita. Si cilik wis pada pinter ngaji, pinter sholawat, pinter maca Quran. Allahumma syubbanul yaum rijalul ghad. Pemuda-pemudi anak-anak hari ini adalah pemimpin-pemimpin hebat di masa yang akan datang. 10 tahun ke depan dari kejene ana sing dadi Bupati Pemalang, ana sing dadi Bupati Purbalingga, minimal Bupati Ketoprak. Wis ta, adik-adik kita, anak-anak kita ngaji nang TPQ, ngaji nang madrasah, disangoni perkara ilmu, ben ngerti carane salat, ben ngerti carane zakat, syarat dan ketentuan zakat, carane umroh, carane haji, apa sing kudu diwaca, apa sing membatalkan, apa sing makruh, apa sing sunah, gitu nggih. Carane nopo? Caket kali para kiai, caket kali para habaib, caket kali para ulam. Tidak nutup kemungkinan mergane anak kejene lahir nang alam dunia, ceprot lahir saka wetenge ibu niku punya peran 2 hal. Setiap bayi lahir nang alam dunia duwe peran 2 hal. Pinten Bu? 2. Pinten? Ana pira? Loro. 2. Tu. Yang pertama adalah pon pada nyembah dateng Gusti. Kelingan kalimat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kula jenengan sini tak cinipta ning alam dunya supaya nyembah kelawan Gusti. Nomor 2 adalah tugas setelah nyembah datang Allah, lantaran para ulama, lantaran para kiai dadi santri. Dadi santri nomor 2 adalah imaratul ardi, ngreksa bumi. Cara bahasa Quran khalifah fil ardi. Mulane kaya Pak Yus dadi pemimpin kejene, kaya Pak Camat Randu Dongkal, kaya Bupati Pemalang, kaya napa Gubernur Jawa Tengah, pemimpin Presiden Indonesia. Kenapa kula nyuwun dari kejene ana sing dadi pemimpin Pak Lurah, kaya minimal kaya Pak Lurah, Pak Yus.
Kenapa dari kejene kudu ana sing dadi bupati, kudu ana sing dadi menteri, kudu ana sing dadi dokter, kudu ana sing dadi pemimpin-pemimpin, kudu ana sing dadi kepala dinas dan sebagainya. Kenapa? Contoh. Sebuah wilayah, napa? Sebuah wilayah ana wujude saben wilayah. Nang kono ana tempat maksiat. Tempat maksiat nang kene nggo nyolong, nggo begal, nggo mabok-mabokan, nggo mendem-mendeman. Wong siki kuburan nggo mendem-mendeman. Mendem mayit. Kuburan iku nggo mendem-mendem mayit. Kuburan, ya kuburan lah. Ana tempat, sebuah tempat nang kono mlebu ngono bayar, masuk mari ngono bayar, mancing ngono bayar. Kemudian digawe ana duwite, mlebu ngono bayar, nang kono dadi papan go mabok, dadi papan go mendem, dadi papan go ini itu maksiat. Sing bisa nutup tempat niki sapa Bu? Wong sing tanda tangane payu, wong sing tanda tangane ana regane, wong sing tanda tangane landhep, sing gadile landhep, sing taringe landhep. Sapa? Wong sing duwe kekuasaan, wong sing duwe tanda tangane payu. Ibu-ibu ya tanda tangane payu maring BRI, maring koperasi, maring KUD. Ya paling ya mung kowe, tapi sing bisa nutup tempat maksiat, sing bisa nutup lokalisasi, taruhlah kata seperti itu, tempatnya wong mendem, tempatnya wong ini itu dan sebagainya. Sing bisa nutup kiye sapa? Ya kuwi wong sing kepriwe? Wong sing tanda tangane payu. Sapa? Sahibul wilayah, sing tanda tangane jret toto payu. Sapa? Bupatine. Sapa? Gubernure. Sapa? Presidene. Sapa? Menteri-menterine. Sapa? Kepala dinas. Sapa? Kapolri. Sapa? Kapolres. Sapa? Kapol Gombal. Wong sing tanda tangane payu ana panglima tentara, ana kodam, ana kodim, ya kodam ya kodim. Nggih. Tentara, polisi sing tanda tangane payu punya kebijakan tanda tangane payu. Makane kula suwun Kanjeng Nabi niku ada dua sisi. Sisi yang pertama adalah pemimpin agama, nomor dua adalah pemimpin negara. Dan antara umara pemimpin negara dan ulama pemimpin umat kudu mlaku bareng-bareng, bergandeng tangan, rangkul-rangkulan menuju pemalang yang hebat, bermartabat luar biasa. Satu tugas anak-anak kita dari jebolan Al-Hidayah, dari jebolan Kejene, yang pertama adalah penyembah datang Allah lantaran caket poro kiai, lantaran caket poro habaib. Laula murabbi lama arafna rabbi, laulal ulama lama arafnal anbiya. Kalau tidak ada guru-guru kita sing ngenalaken Allah, sing ngenalaken kepada Allah, maka hari ini nang Kejene bisa jadi kulon jenengan hari ini isi pada nyembah kayu watu. Laulal ulama, kalau tidak ada para ulama, lama arafnal anbiya, kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi nalikane Isra wal Mi'raj niku minggah wonten langit siji tekan pitu, oleh Allah dipertemukan nabi-nabi sebelumnya. Nabi sapa? Ono Nabi Adam. Nabi sapa? Ono Nabi Musa alaihi salam, ono Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Dipertemukan kepada semua nabi. Dalam semua riwayat Kanjeng Nabi Muhammad tidak dipertemukan dengan Nabi Nuh alaihi salam. Kan jadi pertanyaan, kenapa Kanjeng Nabi ketika Isra Mi'raj teng langit siji tekan pitu tidak berjumpa dengan Nabi Nuh alaihi salam? Jawabannya dari para ulama. Niki mboten saking Kanjeng Nabi tapi saking ulama. Tapi niki napa? Jare para ulama, jarene beda madhab. Madhabe napa? Nek Kanjeng Nabi niku nek ana wong bandel didongak nandang waras, ana wong ngeyel didongak nandang sadar, ana wong badung, ana wong angel didongak nambah hidayah. Tapi ini Nabi Nuh alaihi salam nek ngerti ana umat sing bandel didongak cilaka
Didongakna sing elek muga-muga nambah azab niku Nabi Nuh alaihi salam. Beda karo pepunden kula jenengan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong Taif bandele kaya ngapa, angele kaya ngapa. Kanjeng Nabi angkat tangan nyun datang Allah berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ridailah mereka fa innahum la ya'lamun. Mereka orang ngerti, mereka tidak tahu. Mulane wong ora ngerti aja domae, aja diomong werna-werna. Wong ora ngerti ya diwenehi ngerti. Wondene dene ngerti sing ngeyel jlomprongna sisan. Ngeyel sih kulida in wadawain, saben penyakit ana tambane, tapi penyakit sing langka tambane adalah penyakit ngeyel. Penyakit apa? Penyakit ngeyel. Mulane aja duwe penyakit ngeyel. Nggih, aja duwe penyakit mulane niki nggih, niki kenang apa setiap cerita Nabi Muhammad berjumpa dengan nabi-nabi sebelumnya, dengan senior beliau, nabi-nabi sebelumnya, jeng Nabi dipertemukan semua nabi kecuali Nabi Nuh alaihi salam. Pertanyaan saya adalah, kenapa Nabi Muhammad dipertemukan dengan nabi-nabi sebelumnya? Kenapa? Karena Kanjeng Nabi Muhammad niku menyempurnakan ajaran nabi-nabi sebelumnya. Jeng Nabi Muhammad ora gawe agama anyar. Jeng Nabi Muhammad ora gawe syariat baru, tapi menyempurnakan agama-agama sebelumnya, menyempurnakan syariat-syariat sebelumnya. Contoh, dulu sing jenenge tawaf wis ana, zaman Nabiullah Ibrahim sudah ada tawaf. Cuma zaman ditinggal Nabi Ibrahim, tawafet muter cuma pada wuda. Ngerti wuda? Apa? Ya wuda. Ditinggal Nabi Ibrahim niku ternyata bleset bergeser, muter ternyata wuda. Nabi Muhammad datang menyempurnakan syariat, ya muter tetap muter, tapi ya ditutupi aurate, tutupi karo kain aja wuda, tutupi aurate. Dadi napa? Jeng Nabi orang gawa ajaran anyar, ajaran sebelumnya disempurnakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi maning perkara akikah. Akikah sudah ada sejak zaman jahiliyah, wis ana akikah. Cuma akikah zaman jahiliyah jenenge bejahiliyah, potong dedot kebodohan orang ngambah sing apik. Jeng Nabi datang, sebelum datangnya Kanjeng Nabi wis ana akikah. Cuma kekae sebelum zaman Nabi Muhammad, akikahe sing dikek mung bocah lanang tok. Bocah wadon anak wadon ora kanggo anak wadon waktu itu. Sing mulia anak lanang, sing dipengpeng nak bocah lanang, sing go jagoan bocah lanang, cah wadon buang. Cah wadon pendemuri-puriban waktu itu. Jeng Nabi datang, emansipasi wanita, wong wadon ya dadi pabrik. Wong wadon ya dadi pabrik, nggih. Wong wadon kuwi cara bahasa Quran, wong wadon adalah sawah, nisaukum harsul lakum, wanita itu seperti sawah. Mulane bapak-bapak kudu paham, wong wadon kuwi kaya sawah. Bapak-bapak petani kepengin sawahe bagus, ana syaratnya loro. Sing pertama sawahe aja nganti garing, kudu selalu telas. Mulane wong wadon aja nganti garing kudu selalu mulane diudani bae. Aja nganti ora teles. Maksude wong wadon kepengin nyaman aman, aja nganti garing kudu selalu dicekele duit. Cocok apa cocok? Cocok apa cocok? Mulane besok coblos saya. Ya Allah, nggih, Allahumma shalli ala Muhammad. Loh, waktu zaman jahiliyah bocah wadon ora kanggo-kanggo. Bocah wadon ora payu-payu, ala kaya nu aib tumrape wong tua kaya bocah wadon ora anak masa depannya cah wadon langka bagusnya pateni baik dan sebagainya zaman jahiliyah. Datangnya Kanjeng Nabi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jeng Nabi diutus nang alam dunia terutama nang Pemalang sak banjure nggo ngapa?
dadi rahmat seluruh alam. Kanjeng Nabi niku tawaf wis ana, sudah ada. Cuma zaman Kanjeng Nabi ya ku aja di wajah wudalati tutupi karo kain, aurate ditutupi, aurate wong wadon sekujur tubuh kecuali wajah dan telapak tangan. Aurate wong lanang baina surah warubah antara pusar napa sampai lutut antara wudel nganti dengkul aurate wong lanang. Keka wis ana Bu, sejaman jahiliyah seurung enten Kanjeng Nabi keka sudah ada. Cuma zaman jahiliyah sing deka kamung bocah lanang-lanang tok, cawaton ora payu, cawaton ora dinggo. Ora payu. Lah jeneng Nabi datang aja kayak gue, wong lanang ya penting, wong wadon ya penting, lanang langka wadon ya ora beres. Masa lanang karo lanang bendung-bendungan. Nggih napa nggih? Lanang wadon patute kanan kiri patute pancen kudune seperti itu. Ana lanang ana wadon ana lanang sing ora beres lanang karo lanang, wadon karo wadon. Kiri-kiri kabeh, kanan-kanan kabeh ora dadi sing bener kanan karo kiri, awan karo wengi, bunga karo susah. Ngene nggih. Kan seperti itu. Mulane napa wong wadon penting? Pentingnya wong wadon napa? Wong wadon itu adalah pabrik. Produk api kekayaan apa asalnya saka pabrik. Lah wong wadon kuwi pabrik. Cara pari sing apik, sing aos, sing parine gabahe niku pulen, beras mengko apik, segane niku pulen. Carane napa? Asale kang sawahe. Mulane nisaukum harsulakum. Yang pertama bapak-bapak kudu ngerti. Anak-anak kepengin soleh-soleh asale kang pabrike. Pabrike nopo sawahe. Maka yang pertama sawah aja nganti garing, kudu selalu teles. Maksudnya wong wadon nek pengen niku tenang aja nganti ora dicekeli duit, kudu selalu dicekeli. Bapak-bapak sok pada nuntut Bu, kengko barang gawe kondangan kayak karena tanggane nikahan kondangan Pak. Iya, ibune tekaturi kudu dandan sing ayu. Pimen? Dandan sing ayu. Pimen? Dandan sing ayu. Dandan ayu ora apa-apa Pak, tapi ngeneh nyong dimodali. Cantik butuh. Pipine men abang-abang kaya apel Australia itu kok kena blush on. Lambene ben abang-abang tuh kok kena lipstick panggene karo godhong jati. Karo lipstick, karo lipen, karo ginju. Men mandan apik kene nganggoni skincare. Wow, mbak-mbak ibu-ibu pada ya Allah, wajahe glowing, raine glowing, ora ketang sikile ireng. Lah, lho. Nggih napa nggih? Nggih. Lah Kanjeng Nabi menyetarakan hal itu. Wong wadon penting karena wong wadon itu adalah sawah. Apik orane pari gabah tergantung sawah pimen subur apa ora. Yang pertama mulane aja nganti sawah garing. Nomor 2 aja nganti sawah dibledug, marai dadi tanahe ora subur. Maksudnya nopo? Aja nganti atine panas. Wong wadon aja nganti atine panas. Mergane wong wadon gampang panas ati. Tanggane tuku kipas angin ibune sing muter. Gampang panas ati. Lah wong wadon gampang panas gampang panas atine wong wadon. Tanggane tuku kijang, tangi turu gejang. Tanggane tuku Avanza, tangi turu karo ngelus. Tanggane tuku sedan, ora waras malah tambah. Tanggane tuku Pajero, atine panas njaba. Wong wadon gampang panas atine. Nek wong wadon gampang panas atine, hati-hati. Ati manggon nang ngisor, dhuwure atine wong wadon ana panci loro wadah santen. Paham napa mboten? Paham napa mboten? Ya jamung gemuyu-gemuyu tok ya. Ki maknane juga ada jamung gemuyu-gemuyu tok.
Ya, atine panas, hati-hati nek wong wadon gampang digawe panas atine dhuwur ati ana wadah, ana panci loro wadah santen. Angger pancine panas mergane kompore murup, atine panas, kompore murup, pancine panas, santene selacuwe. Dadi ora sehat disusuk namaring bayi ini dadi bocah bodoh. Mergane nyusu banyu susu sing wis ora steril, wis ora sehat. Kan berarti nopo? Njeng Nabi datang untuk memuliakan seorang perempuan. Mulane ana kalimat al mar'atu imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad, fa idza fasadat fasadal bilad. Perempuan adalah cagake negara. Perempuan adalah tiang negara. Al mar'atu imadul bilad. Nek salat cagake agama. As-salatu imaduddin. Salat adalah cagake agama. Wong wadon cagake negara. Kalau salat itu tiang agama, kalau wanita perempuan adalah tiang negara, lah nek wong lanang tiang jaler. Wong lanang tiang jaler. Jeng Nabi membela perempuan zaman jahiliyah, wong wadon ora kanggo. Wong wadon kaya dene aib ke, wong wadon anak wadon ora usah ngapa-ngapa. Isane mung repoti beda karo bocah lanang kon dadi penyair, kon dadi penggulat, kon dadi wong sing pinter gelut debat. Anak wadon kaya dene aib zaman jahiliyah. Zaman jeng Nabi niku menyempurnakan orang kaya gue. Wong lanang ya penting, wong wadon ya tambah penting. Karena perempuan adalah calon ibu dan ibu adalah al-um madrasatul ula. Ibu adalah pendidik pertama untuk anak-anaknya. Gini mungkin bocah modele kaya ngapa ora ado kang wong tuane, terutama seorang ibu. Birru abaakum tabirukum abnaukum. Bocah modele kaya ngapa ora ado kang wong tuane kampret anake kalong, wong tuane nyopet anake nyolong. Buah jatuh tidak jauh dari kecuali digawa kampret. Maksudnya apa digawa kampret? Digawa pergaulan kanca batir ngene wong ibu. Mulane jeng Nabi datang nyempurnakan hal itu. Ora aja kaya gue mas, wong wadon aja disepelekna. Wong wadon adalah cagake negara. Apik wong wadone, bagus negarane. Rusak wong wadone, ya remuk negarane. Begitu Kanjeng Nabi membela harkat martabat seorang perempuan. Zaman jahili ora payu wong wadon, nganti sing dikekah wong lanang-lanang tok. Lah ngekae cara jahiliyah waktu itu. Nopo sing teke kamung bocah lanang, sing di hewan sing disembelih ora terima wedhus, ora terima sapi, nganggone ben bocah lanang kereng kaya hewan raja hutan disembelih na macan. Waktu itu Bu, sembelih na macan karo singa, ben ngapa? Ben bocah kereng kaya macan, ben bocah galak kaya singa, wibawa, seneng gelut, pinter gelut, penguasa kaya mentale macan, kaya mentale singa. Kejene ya akeh macan, mama cantik. Ya, terutama macan ternak Pak Lurah. Macan ternak niku napa? Mama cantik nganter anak. Lah nggih. Masyaallah luar biasa. Jeng Nabi waktu itu keka wis ana, tapi zaman keka akeka zaman jahiliyah sing disembelih macan, sing disembelih singa. Getih sing mantur kuwi diwadahi. Getih macan, getih singa diwadahi nggo adus bocah sing dikekah. Ben ngapa? Karepe waktu itu wong-wong jahiliyah ben bocah lanang dikekah nggo kerenge kaya macan, wibawane kaya singa, hebate kaya raja hutan. Jeng Nabi datang nyempurnakan ajaran. Oke, keka tetep keka, tapi aja macan, wong ana gadile, aja singa, wong ana taringe, nganggone ya sing gemoy-gemoy. Apa? Wedhus. Mulane Kanjeng Nabi dawuh, kullu ghulamin murtahanun bi haqiqatihi. Saben bayi sing lahir nang alam dunya dalam keadaan tergade, mulane ditebus dengan cara akikah. Carane kepripun Bu? Tutbahu anhu yauma sab'ihi. Sembelihlah hewan akikah nalikane bayi umur 7 dina. Mung kaya niku. Tapi kan ibune juga takon,
Masulin nggih Bu. Njing Nabi dhewe napa 7 dina lere bocah dikekak nggih. Pripun anak lanang pira, anak wadon pira kambinge. Sing bisa menjelaskan sapa ya para ulama. Jeng Nabi cuma ngendikan apa? Tutbahu anhu yauma sab'ihi, sembelihan akikah nalikane umur 7 dina bayi. Pertanyaan kita, rezekine wong beda-beda. Ana sing mampu 7 dina kekah alhamdulillah. Lah nek sing datang ngumpul-ngumpul. Wingi babaran wis metu duit pirang-pirang nggo bayar ini dukun bayi. Nggo bayar suster, nggo bayar bidane dan sebagainya, nggo perawatan bayi urung nek bocah bayi tabung gas. Urung nek bocah prematur 7 bulan lahir biayane diwadahi apa kayak kalkulator apa inkubator. Biaya maning larang maning. Iya ngerezekine akeh coba Mas pripun. Mulane ndere para ulama kita ikut Quran iya, ikut langsung Kanjeng Nabi leres. Tapi ada hal-hal yang butuh penjelasan dari para ulama dan itu yang namanya jembatan. Kita kali Pak Lurah, ayo Pak Lurah jalan-jalan maring Sumatera, jalan-jalan maring Bali, langsung nyabrang Langkai, Selat Bali, Selat Sunda, ya ketilem kendang mati modar. Butuh yang namanya jembatan, butuh yang namanya kapal, butuh yang namanya pesawat terbang, alat bantu. Lah alat bantu kita itu siapa? Para ulama, para kiai sing menerangkan ilmu saking Kanjeng Nabi. Kita telan mentah-mentah dawe Kanjeng Nabi, kita sing ora mampu. Di situ kalimatnya nopo? Sembelihlah hewan akikah umur 7 dinane bocah nek mampu. Nek urung mampu pripun masulin, tapi saya pengen akikah. Sayyid Sabik menerangkan boleh pada usia 14 hari. Nek orang mampu nang 7 dinane, nang 14 dinane, berarti bayi umur rong minggu. Nek boten rong minggu pripun masulin? Umur 3 minggu. 21 dina. Dadi nek orang nang 7 dina boleh di usia 14 hari. Nek orang nang usia 21 dina. Lah nek ora urusan deleng tanggalan. Kapan pun boleh. Boleh Mas, boleh. Tapi anaknya wis 20 tahun, 40 tahun kepripun Mas? Wis gede tua kaplak jenggotan kumisen. Kumisan pripun niku Mas wis tua gede kaplak. Lah ibu sekalian digandeng acara nikahe karo akikah kepripun niku masulin. Boleh-boleh saja. Syekh Nawawi Al-Bandani menambahkan ndak masalah. Bocah niku urusane wong tua. Napa Bu? Bocah niku urusane wong tua punya rezeki ngeka anak wis 30 tahun, 40 tahun ibu bapak punya rezeki ngeka bocah monggo. Tapi nek wis gede tua kaplak wis 40 tahun, 30 tahun dikekah monggo. Cuma saran saya cukup acara kekah-kekah saja tanpa perlu acara wadai jarit, acara potong rambut. Jadi ora perlu nganggo acara sing diwadai jarit ya, karo maca berjanjen. Ya Nabi salam alaika ya Rasul. Kowe ora terima wadai jarit tumpak nodong-nodong bocah kaya kowe. Nggih. Lah kan begitu. Kita langsung Allah kita ndak mampu, Pak. Langsung Kanjeng Nabi kita yang tidak sampai akal kita. Mulanya kita butuh para penjelasan para ulama, butuh penjelasan para guru-guru kita, butuh penjelasan dari para kiai. Misalnya Quran mengatakan aqimis sholata lidzikri, dirikanlah sholat go eling karo ingsun Allah. Kita kon eling Allah lantaran sholat. Quran tidak menjelaskan tata carane sholat. Kon pada tunaikan zakat. Quran tidak mengatakan sepirat dan ketentuannya zakat, ana zakat fitrah, ana zakat emal dan sebagainya. Quran tidak menjelaskan itu, menjelaskan sopo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi urung menjelaskan, diterangkan kali para ulama, kali para kiai. Ono kita kenal napa Ahlus Sunnah wal Jamaah derek penjelasan saking Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, yang paling muda insindan Imam Ahmad bin Hambal, kita kenal namanya mazhab Hambali. Kemudian ke atas Syafi'i, ke atas lagi Imam Malik bin Anas hingga ngarang Muwatta, Imam Malik, paling sepuh niku Abu Hanifah, Imam Hanafi. Kan ngaten nggih Bu nggih? Ya itu yang namanya jembatan, Pak.
Itu yang namanya jembatan, ini yang namanya kapal, ini yang namanya kapal terbang. Kita kepengin dolan maring Lampung, kepengin dolan maring Kalimantan, maring Papua sekalian. Melangkah kita yang kebingungan, masa ya melangkah, maka butuh alat bantu. Kalau dekat ya pakai jembatan atau pakai perahu. Rodo ado ya pakai kapal atau rodo ado pakai pesawat terbang. Lah pesawat-pesawat itu, alat bantu itu adalah penjelasan dari para ulama, penjelasan dari para kiai. Mulane pada Fatihah tidak mengatakan sirotoka, tapi sirotol ladzina an'amta alaihim. Yang kita ikuti tengkejene adalah langsung Allah, kita tidak mampu. Allah mboten dahar kita karepe mongan mangan. Allah mboten ngunjuk kita karepe ngunjuk. Allah mboten berpasangan kita karepe duwe pasangan. Allah tidak beranak dan tidak diperanakan kita karepe dela-dela gawe. Jarene tanaka wa tanasalu, kon menikahlah dan punya anaklah, dikejene pen anake kathah mencetak anak-anak sing kepripun, endingnya adalah waladin salihin yad'ulah, anak-anak sing saleh salihah sing pada purun dongak-dongakna wong tuwa teng alam barzah. Mumpung wulane wulan Saban teng Cilacap arane wulan Sadran, cara Pantura ngarani wulan Ruwah. Nggih. Ngene kula Cilacap niku wulan Saban niku Sadran, Bu. Sadran, Saban, oh sami ngriki. Berarti model tengah ya. Karena Pulau Sari, Randu Dongkal utawane Belik niku yo tengah. Lah ning rada Tegal ngrika, rada Tegal niku munine Ruwah. Kenapa darane wulan Ruwah? Ruwah maknane saking kata arwah. Ya niku wulan sing paling apik nggo nyambangi wong tua, nggo ziarah tilik wong tua, baik wong tua masih hidup utawane sampun kapundhut. Wong tua masih hidup, ayolah kita bekti karo wong tua. Wong tua senenge apa? Doko gawakna telung ranjang. Wong tua senenge melon, senenge apa? Senenge martabak, gawakna karo grobak-grobak, karo bakul-bakul sisan. Ki tulung digaweknake biyen nyong seneng martabak ya. Bekti nih anak semampu nih anak mulyakna wong tu. Kalau tidak bisa mulyakna wong tua, minimal aja ngerepoti wong tua. Gini nggih. Wong tua sampun kapundhut, dongak-dongak na wong tua. Ya sing mesti badhe salat kirim dong nganggo wong tua. Ya ora ketang setahun pindho, ya kirim dong maring kuburan, ziarah kuburane wong tua. Wong nyatane wulan Saban regudukan 2 bis, 5 bis, 7 bis, ibu-ibu kejene pada mangkat ziarah Wali Sanga. Nggih Bu nggih. Seneng napa mboten ziarah Wali Sanga Bu? Seneng nganti di utang-utang dilakoni. Mung kepengin mangkat ziarah Wali Sanga. Ibune jane apa sih? Motivasine ziarah Wali Sanga motivasine napa Bu? Napa kepengine napa ibune Wali Sanga diziarah napa kepengine napa? Ngalah baro. Oh. Tapi barang tak teliti ora pati yang ngalah barokah. Rata-rata ibu-ibu pada rombongan regudukan ziarah Wali Sanga nomor 1 pamer seragam. Walaupun urung lunas ya. Walaupun urung lunas. Bu. Oke lah ibu nih ngendika, Mas kula ziarah Wali Sanga Sunan Ampel Surabaya, saya Jumatil Kubro sinten? Saya Jumatil Kubro Sayyid Jamaluddin Al Husain Al Kabir Mojokerto Jawa Timur. Oke lah kita teng Lamongan Syekh Maulana Ishaq, kita teng Sunan Kudus Sayyid Ja'far Shadiq, kita kentang Sunan Demak Bintoro Sunan Kalijogo, terus sing ala barokah. Tapi kula matur jenengan aja arep barokah Sunan Kalijaga, aja ngarep barokah Sunan Ampel Surabaya. Apabila jenengan sibuk ziarah mereka ado-ado diparani, tapi kuburane wong tuane dhewek ora tau diziarahi. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Monggo ziarah Wali Sanga ndak masalah, tapi utamakan dulu wong tua. Tapi kan wong tua kok surip masulin, pastikan hari itu wong tua jenengan yang masih hidup ana duit nggo tuku beras dina-dina, nggo mangan dina. Simbol baktine wong tua maring wong anak maring wong tua. Wong tua masih hidup seneng nah semampu kita. Mumpung wong tua surip nang alam dunya. Nomor 2 wong tua sampun sedo ya kirimi wujude donga
donga mulane anane acara lare-lare sami dadi vokal-vokal niki mencetak insyaallah barokah sholawat kejene mencetak anak-anak ingkang saleh salihah alim alimatur barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo kula aturaken kali panitia untuk wong niki titipan amanah nggih kula sampaikan katuran panitia badhe muter monggo mengamalkan al yadul ulya khairun min yadi sufla. Tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Mentale seneng sedekah, mentale seneng mental memberi. Ibu-ibu kula aturi ngrogoh sakit dewek-dewek ya. Iya, aja sakit tanggane, sakit dewek didudut nang sakan apa? Nah, niku kenang apa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalikane tindak Isra wal Mi'raj oleh Allah dipertemukan dengan nabi-nabi sebelumnya. Dengan nabi-nabi sebelum beliau, dengan senior beliau, wonten Nabi Adam, wonten Nabi Musa, wonten Nabi Ibrahim Khalilur Rahman Ibrahim alaihis salam. Ketika Kanjeng Nabi panggil kali Allah, nampa dawuh saking Allah, salat 50 waktu Bu. Jadi waktu semono salatnya ora 5 waktu, 50 waktu, 50 waktu. Kinten-kinten nek umpama 50 tanpa tawar menawar mampu napa mboten Bu? Lagi 5 waktu be duhur setengah telu. Apa maning kon 50 wak? Mulane jenengan aja dipadak-padakna antarane kejene karo Mekah Madinah. Asolin. Kang karena Mekah Madinah orang anak puji-pujian. Nang kejene kiai ini puji-pujian. Ngabar rampung adzan kon pada sholawatan. Niku pripun Masulin? Mas, kaya niki. Teng Mekah Madinah tidak ada sholawatan untuk ngenteni jamaah rawuh. Tidak ada puji-pujian cara bahasa desane. Tidak ada puji-pujian orang anak sholawat ngenteni imam rawuh, ngenteni makmum merah rawuh. Kenapa? Duhur jam 12, jamaah Mekah Madinah pada kumpul jam setengah 11. Begitu waktu sholat datang, penumpangnya wis pada kumpul, bisa nembe teka, tapi penumpang wis pada kumpul, acara bisa teka langsung mangkat. Beda karo kejene. Duhur jam 12 penumpangnya teka jam setengah 1. Dadi bisa ngenteni angger teng Mekah Madinah penumpang sing ngenteni bis. Paham napa mboten? Penumpangnya ngenteni bis teka, bisa teka jam 12 penumpangnya jam 11 pada jagong grok. Gini apa nggih? Lah begitu hayya 'alal falah regutuk pada senang jero masjid pada maca zikir lan sebagainya. Begitu bisa teka sopire teka gari mangkat kepenak wong penumpangnya pada kumpul. Lah nang teng kejene ngenteni penumpangnya pada teka tuk siji. Mbah Kiai adzan Allahu Akbar la ilaha illallah. Ngono kaken udud dadi glogor-glogor. Begitu Mbah Yai adzan sing muadzine adzan jebule dicilingak mburi kosong. Mbah Kiai pengertiannya nopo? Ya wis bisa wis teka, ya wis nyong terima ngalah supire karo bisa nyeten ngetem ngenteni jamaah pada teka wong jam setengah rolas jam rolas esi pada nang sawah, esi pada nang kebon panen kelapa, esi pada panen ini itu. Ya sudah Mbah Yai pengertian ya wis. Jebule dicilengang mbure si pada ya wis nembe balik kang sawah ana sing nembe atus, ana sing nembe dandan-dandan. Ya wis Mbah Yai ngalai puji-pujian ngenteni penumpange pada teka. Ya Rasulullah salamun alik. Teka puru
metuk siji mlebu sing siji urung gelem mlebu nang jaba padu tutudan. Mengko Pak Yai setengah batang lumayan ya wis. Mbah Yai sabar nanggung ya, Mbah Yai sabar. Mandan magel atine mandan mangkel atine kan ora mungkin Mbah Yai marah-marah ya mangkel atine nambani atine dewek. Tombo ati iku limo perkarane jane atine pegel. Tapi daripada mengko marah-marah ya tambani atine dewek. Mangke Pak Yai seprapat ngeyel nembe Mbah Yai mandan keras diurugi anjang-onjang dikubur disiram kemurgedeng nggih Pak Yai nggih nembe pada melebu. Itulah karena ngapa mangke Medina jadi pada bakna karo kejene angger mangke Medina tertib begitu anak adzan hayya 'alas shalah tutup lawang, tutup toko, tutup warung, langsung pada mangkat jamangah. Ya jane ya ora beda kayak kejene. Begitu al-hidayah, hayya 'alas shalah. Langsung pada tutup toko, tutup lawang, tutup jendela, langsung tata-tata siap-siap nyakel remote nonton. Nggih napa nggih? Nggih. Coba niki Masya Allah nggih mulane ana puji-pujian ngenteni penumpangnya pada teka ana solawatan baradan ki ngenteni penumpangnya pada rawuh jamaah sami rawuh ya kaya acara jam 09.00 lare-lare grup Sim Tuduror pada solawatan macam maulid Sim Tuduror. Ngapa? Ya daripada meneng-meneng ben oli barokah Kanjeng Nabi sawangat Kanjeng Rasul lantaran solawat aulan nazbi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan memperbanyak solawat ben mendapatkan sawangat Kanjeng Nabi. Para jamaah ngaos sami rawuh 1 2 3 4 lang riki didamel acara sholawatan ya padha salat jam 12 adzan jam 12 wong urung pada takat jamaah ya wis mandan muluh sethithik ora apa-apa syukur-syukur ya as-sholatu ala waqtiha iya tapi kan waktu salat kue kaya sapi. Maksudnya kepriwe dipet ngarep ya apik, dipet tengah ya sae, dipet mandan buri ya apik wong kaya sapi, dipet ngarep berarti rujak cingur. Dipet tengah ya berarti iga sapi, dipet mburi ya berarti sop buntut. Syukur-syukur as-sholatu ala waqtiha di awal waktu saya leres. Tapi kan sholat waktu niku waktu sholat kan kayak sapi kayak napa Bu? Kayak sapi duhur ya kayak sapi maksudnya awal waktu saya tengah waktu ya saya akhir waktu ya saya sementing ngajak ke pancal ngasar ke jarene telepong duhur ke pancal asar sementing ya wong jenenge waktu awal waktu alhamdulillah wong kaya sapi awal waktu ya berarti kayak sapi nih rujak cingur enak tengah waktu ya kayak iga sapi enak mburi waktu ya kayak sop buntut enak sing penting ngajak bareng ngasar enggane dhuwur bareng ngasar nggih kecuali ya jamak kosor umpamane wong lumrahe kula jenengan nggih dadi niki nggih Bu nggih ya kita bisa ngerti tata carane salat jare para ulama ilmu itu ada 2 satu namanya ilmu dirasah nomor 2 yang namanya ilmu wirasah. Bedanya apa Dek? Satu ilmu dirasah itu ilmunya saya, ilmunya adik-adik niki. Madrasah, TPQ, nggih, MDTA, nggih, TPQ, kulon jenengan ngaos ngertos perkara tata carane maca Quran, ngertos carane salat jare para guru-guru kita, jare para ulama ngaten, itu namanya ilmu dirasah. Nomor 2 yang namanya ilmu wirasah. Wirasah niku nopo warisan dari Allah. Itu kena diarani karomah. Kena diarani karomah. Kalau nabi namanya mukjizat. Kalau wali namanya karomah. Wali Songo Sunan Kalijaga. Mukjizatnya Nabi Musa bedah segara. Karomah Sunan Kalijaga ngeduk lemah tukul emas. Ngorak wit aren Sunan Bonang tukul emas itu namanya wirasah. Tapi sekali lagi para ulama-ulama yang mendapatkan wirasah itu tidak lepas dari yang namanya dirasah.
Piantun yang mendapatkan wirosah, warisan dari Allah, tidak lepas dari yang namanya dirosah. Kita kenal ngefan kepada Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga bisa naklukna jim setan. Sunan Kalijaga bisa menundukkan jim setan. Tanah Jawa, Sunan Kalijaga gawe kidung remeksa ing wengi. Sunan Kalijaga bisa duduk emas, duduk lemah dadi emas. Sunan Bonang bisa napa? Ngorak wit aren kolang kaling nika, kolang kaling dadi emas. Niku namanya wirosah. Warisan dari Allah langsung, keistimewaan langsung dari Allah. Tapi kalau matur piantun-piantun ulama-ulama sing nampa wirosah tidak lepas dari yang namanya dirosah. Tetap digembleng karo guru-guru beliau, tetap digembleng oleh para guru-guru beliau. Misalkan ulama sekarang yang lagi ngetren dan lagi diikuti, saya termasuk ngikut beliau penjenengan Gus Baha. Gus Baha ngaos kepada Mbah Mun. Mbah Mun ngaos kepada guru kata sekali, diantaranya romo beliau Mbah Zubair. Mbah Zubair ngaos kepada Mbah Fakih Mas Kumambang. Mbah Fakih ngaos kepada Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud ngaos kepada ingkang ngarang I'anatul Thalibin Sayyid Abu Bakar Sato. Abu Bakar Sato ngaos kepada sinten? Zaini Dahlan, yang sampai ke atas kepada Imam Syafi'i, kepada terus sampai ke atas kepada Abdullah bin Umar lah nyecep ngilmune Kanjeng Nabi. Sunan Kalijaga bisa ini leres. Sunan Bonang bisa ini leres. Cuma beliau para ulama, para wali-wali songo yang kita kenal dengan karomahnya tidak lepas dari guru-guru beliau yang namanya dirosah. Sunan Kalijaga kita kenal, gurunya namanya siapa? Sayyid Makhtum Ibrahim, terkenal Sunan Bonang. Bonang berguru kepada siapa? Romo beliau yang namanya Sayyid Ali Rahmatillah Ampel Surabaya, Sunan Ampel. Sing makam minggu ngetren bocah pacaran pada jarongana di video gawe TikTok. Mulane Sunan Ampel ora rido banjir. Niku kan seperti itu, kula nggo ngetren digawe konten TikTok. Wono nembe pacaran di jarang ngana digawe ngetren TikTok, mulane nang kana banjir niku tandane Mbak Ampel ora terima tempat sing nggo kutune tempat barokah, malah nggo gawe tren tik. Iya nek bojone ndak masalah, wong ono pacar pada mangkat jarong ngana jar ora apa-apa, sing penting niate dengkulmu. Ini niate dengkulmu wong anu niate sing penting niate apik. Lah, kita tidak bisa mensucikan dengan air kencing sendiri. Nggih napa nggih? Nek dadi bojone monggo kersa ngalah barokah Sunan Ampel ndak masalah. Mulane banjir Sunan Ampel niku makame banjir, padahal ndak pernah banjir, sekarang banjir niku tandane Mbak Ampel mboten trimo tempat peristirahatan beliau digunakan go gawe konten-konten TikTok. Nek bojone ndak masalah, wong nembe pacaran digawangan digawe konten TikTok niku Mbak Ampel mboten trimo. Nggih napa nggih Bu? Nah, niku Mbak Ampel berguru kepada siapa? Mbak Ampel berguru kepada romo beliau yang namanya Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi. Kita kenal namanya Sunan Gresik bin Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, terkenal Syekh Jumadil Kubro. Jumadil Kubro punya anak kathah, diantaranya Mbah Gresik. Mbah Gresik punya sedulur namanya Maulana Ishak. Maulana Ishak menikah dengan putri Raja Blambangan Prabu Menak Sembuyu Bajul Sengoro, anak wadone namanya Dewi Sekardadu. Mbah Maulana Ishak dengan Sekardadu punya putra namanya sinten? Ainul Yakin Joko Samudro, terkenal Sunan Giri. Lah, Mbah Maulana Ishak, Mbah Gresik punya dulur namanya siapa? Namanya Sayyid Ali Murtado. Sayyid Ali Murtado punya putra namanya Sayyid Usman Haji, terkenal Sunan Ngudung. Sunan Ngudung punya putra yang namanya Jafar Sotik, terkenal Sunan Kud. Nah, mulane para guru-guru kita ben lare-lare pada apal karo para wali-wali songo niku digawe lagu ben cepet nyantrel, ben cepet apal nggih. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Apal ngoten Dik? Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Makhtum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden
Sahid Sunan Muria Raden Sunan Kudus Ja'far Shadiq Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah Sunan apal napa mboten? Lah men cepet apal mulane pakai lagu Bu, mangke ibu ning karo masak ya, gawe sambel. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin balik nih Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin Sunan Bonang Maulana Maktum Sunan Derajat Raden Qasim Sunan Kalijaga Raden Said Sunan Muria Raden Umar Sunan Kudus Ja'far Shadiq Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah Ya Rasulullah salamun Ya Rabi'a Zani wa Darati Hasbatayati Ratal Alami Ya Uhailal Judi wal Karami Diwal Karami Sunan Gresik Maulatal Alami Ya Uhailal Judi wal Karami Diwal Karami Alamate
Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi bulan Sya'ban, kenapa kita kelingan guru-guru kita ngekhal masal khal mbah yai niki sedaya bulan Sya'ban ruah kelingan karo wong tua mergane sangune nang alam dunya telung perkara sing ora bakal pedhot ngamale. Satu sedekah lorong ilmu sing man. Nomor 3 waladin sholihin yad'ulah, anak-anak kita sing soleh solihah sing pada gelem dongak-dongak na wong tua nalikane wong tua seda. Allahumma. Mulane niki berkaitan. Kenapa Mbah Rasulullah Muhammad niku dielingaken karo para nabi-nabi sebelumnya ben kelingan. Bahkan kita ziarah, orang mung ziarah Wali Songo, ziarah Kanjeng Nabi Mekah Madinah dilampahi tilik nopo? Tilik Nabi Ibrahim. Nang kono ana makom Ibrahim. Nang kono ana bukti Siti Hajar bolak-balik ana Sofa ono Marwah. Kemudian ana Nabi Allah Adam ketemu karo Siti Hawa di sebuah bukit yang namanya Jabal Rahmah. Wonten Nabi Ismail nang kono ada yang namanya Hijr Ismail. Allah niku seneng gawe lambang, seneng gawe simbol agar apa? Kita tidak lupa, tidak melupakan sejarah-sejarah masa lalu. Ben kelingan Nabi Ibrahim. Mulane kita salat kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Kelingan para terutama bapak para nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku menurunkan Nabi Ismail dari jalur Siti Hajar. Dari jalur Siti Sarah itu namanya Nabi Ishak alaihi salam. Terus Rasulullah Muhammad niku ning di nasabaken niku sampai kepada Nabi Ibrahim jalur Nabi Ismail alaihi salam. Kalau Nabi Ibrahim sing patutan atawa garwane Siti Sarah niku punya putra namanya Nabi Ishak alaihi salam. Nabi Ishak yang nanti punya putra namanya Nabi Yakub alaihissalam sing diparingi ujian kali Allah nalika sepuh mripate wuta. Dadi Nabi Yakub niku mripate wuta diparingi ujian nalika sepuh paringi penyakit wuta. Yang nantinya Nabi Yakub punya putra diantaranya namanya Nabi Yusuf Nabi Yusuf cara kejene niku kan nabi sing paling ganteng ibu nggih. Nabi Yusuf. Dari Nabi Yusuf kita belajar sabar. Sabar niku ada 2. Wonten pinten Bu? Wonten kalih. 1 sabare Nabi Ayub alaihissalam, nomor 2 sabare Nabi Yusuf alaihissalam. Sabare Nabi Ayub alaihissalam niku napa? Sabare Nabi Yusuf alaihissalam niku napa? Yang pertama sabare Nabi Ayub niku sabar gelem ora gelem kudu nampak. Mau tidak mau harus mau niku sabarin Nabi Ayub. Gelem ya meriang, ora gelem ya meriang. Purun yo sakit, boten purun yo tetap diparingi ujian saking Gusti. Itu sabar Nabi Ayub. Nomor 2 sabarin Nabi Yusuf. Napa niku sabar Nabi Yusuf? Al imsak ma'al kudroh. Kita mampu tapi menahan diri. Menahan diri walaupun kita mampu. Jenengan ditutuk-tuk bales mampu tapi aja. Kita dijewer nang wong bales jewer kita mampu tapi sabar tahan. Jangan dulu. Lu. Senyum dari kalau dia senyum tandanya hatinya. Angger lagu-lagu kue apal angger sholawatan pada meneng kabeh. Ibu nggih? Masyaallah nggih. Ya Allah. Nggih, sabar niku ada 2. 1 sabar kayadane Nabi Ayub. Gelem ora gelem kudu gelem. Pancen kon trima. Nomor 2 sabare Nabi Yusuf al imsak ma'al kudroh.
menahan diri walaupun mampu. Dijiwit yang balese jiwit, dijiwel yang balese jiwel, dibedot yang balese bedot, ditutuk yang balese nutuk. Kita dihina-hina, kita balas hina, kita mampu. Kita dicaci maki, balas mencaci maki, kita mampu. Kita difitnah, balas mitnah, kita juga mampu. Tapi al-imsak ma'al kudroh, tahan diri walaupun mampu. Nalikane Nabi Yusuf digoda karo Siti Zulaikha, digoda karo Zulaikha kang mongko loro-lorone simbole wong ayu karo simbole wong gagah. Nabi Yusuf ganteng, Nabi Yusuf bagus, Zulaikha ayu-ayune wong wadon, cantik-cantike wong wadon, pancen ora mung glowing, sikile ya glowing. Nek kula jenengan kan kejene ora, rene glowing sikile busik. Zulaikha ayu-ayune wong wadon, Nabi Yusuf ganteng-gantenge piyayi kakung. Nabi Yusuf waktu itu bagus, ganteng, bangir, gondrong sisan. Nabi Yusuf digoda Zulaikha karena urung titiwan sini al-imsak ma'al qudrah. Kita mampu tapi tahan dulu, menahan diri walaupun mampu itu juga sabar. Kita difitnah, balas mitnah, kita sakit. Kita dihina, balas menghina, kita juga bisa. Al-imsak ma'al qudrah, menahan diri walaupun mampu. Gue juga belajar sabar. Mula kula bahas perkara nabi-nabi niku, perkara leluhur-leluhur kita agar kita satu kelingan sejarah. Nomor dua, belajar dari sejarah dan pengalaman orang-orang terdahulu. Memang betul nang Randu Dongkal pengalaman adalah guru terbaik, tapi ora kudu kang pengalamane awake dewek. Kita belajar dari pengalaman orang lain, belajar dari hidup orang lain. Berarti nopo ilmune ilmu titen. Oh ngger kaya kae hasilnya kaya gie, oh ngger kaya gie hasilnya kaya kae. Jadi betul pengalaman adalah guru terbaik, tapi ora kudu pengalamane awake dewek. Kita ndelang ana jelegongan ana napa lubang nang dalan, ana wong nembe tibakan kono, ya nyong esuk aja lewat kono mbok kaya wong kae. Dadi belajar dari orang belajar dari orang-orang terdahulu. Mulane pada kalimat ihdinas siratal mustaqim tidak dikatakan sirotokah, tapi kalimatnya adalah siratal ladzina an'amta alaihim. Cara tafsiran Mbah Mun seperti itu. Kenapa kita belajar tidak langsung dari Allah, tapi dari orang-orang sebelum kita, dari orang-orang leluhur kita, dari guru-guru kita, dari ulama-ulama kita. Karena kita bisa mencapai ilmu wirasah harus melewati dulu yang namanya ilmu dirasah. Carane sholat, carane sholawatan, carane sholat, carane sholawatan, adab ketika bersolawat. Orang mau menang joget-joget tok, tapi ada kekhusuan, bisa merenungi. Kinyong lagi ngundang Kanjeng Nabi loh, kinyong lagi menghadirkan Kanjeng Nabi loh, kinyong kita lagi bersama sholawatan, lagi menghadirkan Kanjeng Nabi. Apa ya pantas kemudian kita joget-joget kayak nang konser dangdutan itu? Maka kita di situ ada dari para ulama sing khusyuk menghadirkan Kanjeng Nabi, menghadirkan Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ketika makhlul qiyam khusyuk. Apa Bu? Khusyuk. Kita rindu Kanjeng Nabi, kita kangen Kanjeng Nabi, membayangkan saja ndak mampu. Mulane ono kitab Al-Barzanji sing cara wong Jawa perjanjen. Napa? Perjanjen. Niku sing diwaca Maulid Al-Barzanji. Mergo sing ngarang adalah Sayyid Ja'far Al-Barzanji. Kalau adik-adik kita niku dari Nurul Muhibbin niku sing diwaca niku Simtud Duror, ngide nggih? Simtud Duror. Sing ngarang sapa? Al Habib Ali bin Muhammad
Al-Habsyi sahibu simtud duror. Lah bapak-bapak sing diwaca al napa Maulidiba sing aran sapa Imam Wajhuddin Abdurrahman Ad-Dibai. Artinya kita bisa kenal karo Allah lantaran guru-guru kita. Kita bisa kenal karo Kanjeng Nabi lantaran ulama-ulama kita, lantaran kiai-kiai kita, yaitu yang namanya jembatan. Ono madhab, ono manhaj, lan sapanunggalane itu sebagai wasilah kapal, sebagai wasilah pesawat dan jembatan yang menghantarkan kita sampai kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki barokah wong tua, barokah guru-guru, berkah ilmu kulon jenengan ben ilmune barokah. Ciri-ciri ilmu barokah imbas kepada unggah-ungguh tata krama subasita. Allahumma. Jadi Nabi Muhammad dipertemukan nabi-nabi sebelumnya, bahkan sing waune 50 waktu salat ketemu karo Nabi Musa rada protes. Akhirnya oleh Nabi Musa diperintahkan jeng Nabi Muhammad untuk kembali kepada Allah, jaluk kortingan diskonan. Ya karena Nabi Muhammad niku walaupun afdalul khalqi tapi napa akhlak terbaik niku Kanjeng Nabi Muhammad yo manut wong diperintah karo senior. Kanjeng Nabi Muhammad niku junior, dan sing perintah niku senior yo manut mawon. Ya Allah niki kabotan Nabi Musa niku wis wau rembugan karo Nabi Musa niku umat niku lho kabotan 50 waktu. Akhirnya nyuwun kortingan. Ya wis dikorting 5 waktu. Berarti kari pira? 45. Mudun datang Nabi Musa, sampun Nabi Musa dikorting pira Muhammad gangsal. Siake balik maling kali Allah. Ya Allah tesi kata ya dikorting 5 maning. Kari 40 mudun kali Nabi Musa. 40 jeng Nabi Musa siake munggah malih nyuwun kortingan malih kurangi pira 5 munggah mudun ping sanga sekali munggah korting 5 ping sanga 45 50 kurangi 45 kari pinten Bu bangane dikorting maning. Korting maning seneng temen masyarakat Randu dong kaleng nggih. Mulane diparingi 5 waktu sing cara kita cuma 5 waktu. Yang Nabi Muhammad sing termasuk sholat wajib diantaranya adalah tambahannya adalah sembayang tahajud. Bagi Rasul Muhammad niku wajib, bagi kita niku sunnah. Kita cuma diwajibkan apa maktubahipun apa 5 waktu niku apa Islam ingin selamat laksanakan ajaran Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajarane napa? Islam isa subuh luhur asar maghrib 5 waktu dilakoni niki marai kulon jenengan masyarakat kejene selamat dunya lan selamat akhirate. Allahumma sawise salate apik jangan lupa imbase maring tata krama. Batuk ya kudu sholat, nyembah datang Allah. Tangan ya kudu sholat. Orang mung jangkang-jangking peledang-peleding saja, tapi imbas marang perilaku. Bekti karo wong tua, hormat karo sing lebih tua, sayang kepada yang lebih muda. Berarti nopo? Sholate niku lahir batin, sembayang niku lahir batin. Orang mung ragane sing sholat, tapi jiwane melu nyembah datang Gusti Allah. Maksudnya sholate dilakoni imbasnya dalam bermasyarakat nopo? Ragane sholat, ya. Jiwane sholat, kelawan Allah kang moho suci, puturang kulan rino lan wangi, titirakati diriyadhai, zikir lan suluk jangan dilali. Jiwane sholat, ragane sholat, kelawan konco dulur lan tangga kang padha rukun aja tasya. Niki efek pilihan wingi coblosan aja nanti gara-gara beda pilihan dadi pegat seduluran aja maning tangga teparo palura wong bojo lanang bojo wadon pada padu. Bojo wadon ngomong, "Mas, esuk nek sampean ora nyoblos sing kaya tak coblos, tolong mengko wong aja nyoblos nyong." Bahaya banget. Bojo padu gara-gara coblosan. Oke lah, kita punya pilihan, saya punya pilihan, Pak Yai punya pilihan, Pak Lurah punya pilihan, terserah hati masing-masing, enggak masalah. Beda itu rahmat, gini mungkin. Beda niku rahmat, cuma jangan sampai perbedaan niku dadekaken kula jenengan pedhot seduluran. Naudzubillahi min. Kita kudu milih, ndak masalah. Berbeda pendapat monggo, ndak masalah.
kabeh calon apik kabeh nggih Pak Lurah nggih. Semua pilihan niku kula jenengan apik kabeh, semua calon presiden apik kabeh. Cuma kula matur aja nganti gara-gara beda pilihan dadi kula jenengan pada gontok-gontokan, pada pedirenan, pada musuh-musuhan. Kenapa aja nganti musuh-musuhan? Sapa bae sing dadi presidene sing ngarit tetep ngarit. Sing angon bebek tetep angon bebek. Tapi setidaknya kita punya suara, orang kata siji dan keluarga-keluarga kita punya suara. Seorang-orang itu adalah ikhtiar kita memilih pemimpin masa depan, menjadikan Pemalang, menjadikan Indonesia ingkang langkung-langkung barokah, ingkang amanah pemimpinnya, menjadikan negara Indonesia terutama Pemalang khususnya baldatun thayyibatan wa rabbun ghafur. Karena pilihan gulun jenengan, monggo kita beda pilihan tidak masalah, karena beda itu adalah rahmat Gusti Allah. Cuma saya matur aja nganti gara-gara mung hajat 5 tahun sepisan. 5 tahun nggih Bang nggih? 5 tahun sepisan dadi pedho cedu luran, dadi ora gelem takon takonan, naudzubillahi min. Mulane ragane salat, jiwane melu salat. Artinya nyembah datang Allah, jangan lupa guyub rukun karo tangga, apik karo sapa-sapa, apik karo kancabat dari sedulur, insyaallah niki sing mari kula jenengan gampang swargane. Allahumma. Wis muga-muga niki barokah sholawat masyarakat Kejene bersama Pak Lurah, Pak Yus Sularso nggih. Pak Yus Sularso kali Pak Yai sedaya keparang Somorawuh Habib Ahmad Al-Kaf maturun sangat lan sedaya kita masyarakat Kejene berdoa muga-muga Kejene tambah barokah, tambah makmur, istiqomah ibadah, rezeki nikada berkah, anak-anak ingkang saleh salihah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, benjang pejah paringono husnul khatimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Ingkang parang mimpin donga Romo Kiai. Oh Mbah Yai amin. Keparengipun Mbah Yai badhe pinarak teng mrikon mawon nggih. Katuran Mbah Yamin niki Mas Banser aturaken kali Mbah Amin kita ngalap barokah wonten Kejene mriki terutama teng Guci nggih Bu nggih. Teng mriki Guci nggih. Nah Guci Kejene mriki sumangga katuran si Mbah Yai Amin mimpin donga kersanipun langkung-langkung berkahi kita sedaya. Allahumma sholli ala Muhammad.